bisa, kowe kok gentar tak potong. Potongan lho. Orang arah ora kowe. Bayaran potong to. Iya lho kok penak men jek e. Merga kowe darani kerakal-kerakal ono Pak Bintor karo momong. Apa ora kowe? Ya pripune mah. Entar ayo lagi bosok tenane. Percep ya. Nek cebloke pun dangu Mas niku, tesik kenging terus kok kita terus malah parah gak kena. Le. Daftar le. Ya, itu kan gue dulu mak niko. Ini kok sasaran selanjutnya mak? Sasaran nah, selanjutnya, kene Mbak Pur. Nah, kaya mesti duwe ya. Eh. Ya, ala, biduki mak, biduki mak. Harus rapi bareng le. Niko. Gue dereng teng ngene. Ya Allah, ya berarti wis. Bojone iku. Menyedak gak sedo. Apa ngrapi nyedak? Niko, kacang. Lah, iku waduh lah sasaran. Lho kok ya wedi aku ya Allah ya Rabbi ya Karim. Anak-anakku ki akeh. Dikira bong sapa ki bong sapa. Meh, rene ta le. Ya seglah he. Iki apa? Iya Rene toh, kan beli jamin sih wes toh penak penak, angker mana tuh penak? Walau mana tuh beli paling tuh, tuh merah tuh. Lagi pelan lagi, ada kecilan tuh. Yang ini kita awal tuh, tapi di sana dia aku jaluk tempered glass lagi. Tempered glass iPhone kok. Hah? Gitu, gak jelas loh ini gimana? Alah, teka tenan. Gampang. Aku ini sampo pawangnya nak terima cowok-cowok ini ke alah-alah pawangnya guys. Iki lo lebih ya lagi. Dia lebih ya lagi. Kenapa? Iki lo lebih. Iki lo lebih. Mana lo bos? Saya tau mak. Iki dodak mak ini lo tempat-tempat belas. Ini lo lagi. Iki dodak mak bosong ini. Iki pamane ngono regane piro lo? Ada yang 50, ada yang 65, ada yang 70. Umpamane rego piro lho iki, Pak Pamane? HP ngene iki umpamane rego piro lho nek api-api ngono ditukokna rego piro lho? 100 ekor. 100 ekor. Biasane Mas Dimas niki. Apa? 50. Oh, 50. Yo wis 50 lah yo lho, kok pasane ya lho. Dagangan iki. Dagangan Mak Iwan. Dagangan asli. Kita yang dirucuk pun apa? Ready? Siap? Berapa triliun? Jadi ya, duitnya digawa kita sih. Oh, berangkas. Bayar. Berapa triliun? Apa yang kau tahu? Berapa triliun? Aku jalan kortingan aja. Itu congcongan, itu kortingan. Ya Mbak Mur, bayar Mbak. Jadi total berapa bos? Tambah berapa sih Mbak? Ya Allah. Jadi 2 8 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
piye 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 ampun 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 tau bagus sing ngene iki lho aku kok piye dek iso gak ganti bojo kenapa ya Allah Gusti alah tapi kok ngrasakno iki paling treter iki agiye cekak mbah kowe kok jokondo-kondo iki asline gak guys wis lamar igene gak duwe ndak punya oh gak duwe lho iki samaran oh samaran buku ya Facebook pula niki Facebook temannya do. Cuma 8 ya Allah oh gak dikonco guys bos terima kasih ya mudah-mudahan sukses selalu muga-muga saka kene entuk bojo entuk jodoh entuk rezeki sak kabehane follow igene ora duwe ngono-ngono lek damai saya oke serbu lek damai saya lek aku dadi bojone lek aku lah daftar silakan di kolom komentar lek damis kon langsung tak dudur waduh busu wae busu wae entuk kowe wis ora rasane kalau ora rasane bos terima kasih ya bos terima kasih ya oke wes yuk kita sebu aja bos yuk sudah semua bos total yuk, hanya Mbak Mur pulang, kalau Rafa serak nangis, pun pinten 300 berapa? 17 bosnya harus sujuk, Pak berapa? Marah ya, Bu guys, makasih ya, Bos sehat selalu, sukses guys, Rafa serak nangis, guys, kita tinggal ke kede sini, mau ya Allah tuku ayam goreng Farah. Ayam goreng mau. Ya Allah, Gan, masuk Allah. Goreng, guys. Satu aja. Dua enggak apa-apa, Mbak. Ini ngono, Ca. Masuk banget di karo pemlele. Iso koyo ngono, lele. Ya Allah, isin. Ya Allah. Ya Allah. Lek, guys, isin, guys. Wes. Piye karo pengguru? Manis. Tripun mak niki hitungane. Hitungane ya ku mau tak pira lah. 300 pira mau? 20. 320, 300 pira mau jumlahe? Dikurting pira mau? 40.000. 40 dadi pira? Lha niku karek 300. Totale pira? Kilo. Kilo. Ambil ini bosok. Terus? Tak dendak no. Dendak. Nah, bosok. Lah sambatnya rambayani le. Bosoknya kenapa mbak? LCD ini morning pun pecah mas. Terus santai sih kayaknya to dan ini malah kedong kok. Terus aman mbak. Angger jalan manut. Bodo dunia engko dipak dhewe. Kak Dewan. Heeh, nggih, Mak. Wis tok tenange anggere manut mbek mak aman itu pesan. Iki kan anu iki cele Mas iki. Tak bodo dunia Mak. Pak penak, tak pira ditung. Niki nek kan untuk korting aneh Mak. Maune 275 dadi karek 2 maune piye 275 dadi karek 235. Nah, kuwi mah aku potongane aku kuwi cek bayaran utang. Ya iyalah kena ngotre cocote kok kowe gak anu. Kok penak men. Mama belum ke anu nek dipotong bayaran mungkin anakku sang ngopo. Potongku lek kebayaran yo 50 terus titip selawi gak popo. Lah kok tak kon adol sapi ya. Ibu sapi itu cek cilik emak bujuku kok naik sapi ini tatul terus orang ngaret mergawe apa iya itu kok ada pitik lah aja pitik entek itu terus pokoknya nganu aku mbak kena aku gelom yang penting aja utang ya kok aku naik utang terus anakku sanggup apa iya wis adol sapi su adol sapi su sek tahunan nih mak, engko terus sek jenengan anak ini gak malah acur aku. Mana lah kok penak men. Wis pokoknya. Dijajal di delok, dijajal. Iya. Ya dijajal, kena borang. Dijajal. Iki lho mak,
turun mak yo. Mak turun gratis yo mak. Terus kalau pokoknya stomak mak masuk jenengan kang sana. Aku ke wong kere. Macak kere. Nek ngene iki macak kere ngir. Iki kok acting mak aku gak keplok duit tenan yo. Orang acting kere iki tenan ger. Asabe berani biduke denger kok malah guyu ae aku kira kepuk duit tenan terus mbok kon utang. Ya wis Mbak Mur, berhubung iki anakku muni jari kon ra bayar ya wis aku pe dikaplok anakku ya saiki engko ora sah bayar. Nggih. Ya omae. Aku muni engko entuk bos sing apine gak koyo omae terus nanti nang aku golek. Wis beneran aku pokoknya mergawe nang kene. Ya wis ora sah diapik-apik wong yo gak sah diapik-apik. Ya intine yo pokoke wes aja ngaploe tak gucur ae mak. Aku nangis tenan mak iki. Nangis tenan. Sampai tak kamu tolong. Tapi aku tenan lho mak iki. Iya wes ora bayar Mbak Mur wes tak ikhlasno. Kan dirimu melok mergawe ngene iki. Karo mak dame semana nek dikongkon-kongkon apa manut ora sah mbantah. Aku iki ora enek wong blondrokno wonge ora enek. Wong kuwi tak blondrokno bakalane ora enek. Ora enek. Paman ger manut ya wes, ayo kerja ya kerja. Ayo kerja kerja. Kok aku ketoke wong rondok tenanan ya. Aku yo ndek komo-komo dhewe ngger. Yo Mbak Mur dhewe iki yo arti lah aku kindek niki dek niki mlebu metu nganoni HP ayah kindek niki mak dek malah mati mak ngono ki aku ki sam nyah pikiranku ngono ki sam sing ora-ora sam lah ngono ki kon dek nek telepon anake aku mule ngono kadang kan dek niki nganggo montorku kadang ora ngono dek niki yo ngerti ora terus nganggo montorku terus yo ora nggih dek niki yo nek enek montore nganggur yo montore dek niki dhewe. Jadi kini dek ni orang jaga no aku maksudnya kan nak ditelepon. Peh di anu mak kok terus tak enggreng kan mungkin kau ikut kula yang tu buatan penak mak perasaan kok seneng anu yo. Enak dia nak kendaraan dulu yo nganggu kendaraan itu. Jadi dek ni kiki pamane kau telepon anak endu aku pamane mulai jam piro. Mungkin kadang di papa. Biasanya nak Jumat niku jam kali mungkin mak hampir ibu hampir di cegat sukma. Yo wis nang mulih engko nek diteko la iki engko nek diteko ibu jum kowe muni nem piye? Muni nem piye alasanem? Syuting ya. Antara engge syuting. Oh, bundul mepetak kono. Iki iki jenenge ora syuting, ndandakno HP. Aku terus syuting karo ndandakno HP, Mak. Terakalane. Lha kan terusan aku dikei ndaraku, Pak. HP ku rusak to lho, Pak. Bosku apikane lho ngono. Tenan, Mak. Matur nuwun ya, Mak ya. Tenan, Mak. Kula tulus niki matur nuwun tenan. Iya, ya Mbak Mur, padha-padha kowe wis ngewangi. Wis sebagian dari keluargaku, sebagian dari ngewangi bebanku. Bebanku mbok kurangi maune ki aku bekerja ngene saiki aku mbok ewangi mergawe ngene ki aku rasa ngono kuwi ki tetep enek Mbak Mur aku yo gak ngonokno wong sing sekirane wah aku diwangi wong kok ngene-ngene gak kapan kuwi ki ana wektune kapan ana endinge nek didelok mergene ngene-ngene ki wong iki wis ngerti dhewe Mbak Mur aku ki rumangsa tau melok wong melok wong ki yo ngono kuwi. Jadi ni, yo wes ono senang malek nato toto wes. Sebenarnya seger waras, didono sengkalane, dicedak norat segini, muku-muku awet. Sok menek di duit yo tuku kak popo. Barang awet orai karek wong enek nganggu. Mbok ki barang o saya kenek ki nganggu ni apik yo gak bakalan rusak. Nek barang o apik, kadang bocah cilik ni kulo mak. Kan karo tinggu anak karo tinggi bocah. Nang gak diceplok. No sepenting ki HP Mbak nek sing uga bermerek ngene. Pak, lho Pak, Mbak Mur tak dandokno HP-ne terharu ndekne, Pak. Nangis, Pak. Acting iki mu nangis tenan, Mak. Aku gak ketok. Rusak HP-ne rusak. Rusak. Lah ndek niki mlebu metu, HP-ne rusak. Aku ya melok bingung. Lah cara grup sekolah nopo nggih teng mriku Pak. Mungkin nek enek apa-apa kan teng sekolah nopo niku. Nang ndi dhewe?
sing cilik niku enggak, Pak? Nek SMA iki yo tetep ae, Pak, duwe, Pak. Lah nek ndekne kan nggo hubungan awake dhewe nek mule ora ngono mau. Lah aku nekmu yo entuk wong bagus yo, Mbak Mur. Nggih. Jatah kaplingan mboten niku. Lho, entuke jatah kapling untuk wong bagus, Mak. Ora rapi, Pak. Rung rapi, Pak. Bos konter niku. Aku yo kondong ini Pak Jabek tak ijolno ngono pile kowe gelem le. Ora gelem iki, Pak. Muntah, Pak. Mau digrei gula lah. Sampai omae Jessica. Oh iya, wis ngono sepenting seger waras iki hanya guyon. Kira aku ki nek guyon ambek wong-wong ngono ki kena apa wong ki raket, wong ki seneng. Dadi ki aku iso ngimbangi iki sapa iki sapa. Mulane padha seneng dari mulai kecil, mulai wong tuwek yo ngono mau ngger guyon. Ono sing gak seneng yo gak popo. Aku nek gak seneng yo wis ora popo. Seneng wong akeh kon seneng kabeh. Tapi yo rata-rata ki nenggo jobo-jobo yo gak terlalu ya, egois sampai aku ngono longgar dijak ngonten pokoknya wong gini-gini jute yo manut-manut jak guyon uri yo ora mangkel ngono lho Pak ora loro atenan ya wis ngono mur mangkelan kok lho niki atine pun pas Pak oh, pas sing lah wong iki macak besok saiki macak kiri asli Pak bengkok mboten macak mak nek ngaten iki wis mboten macak wis kembali ke habitat ning ngendi habitat ilahi Dek iki Pak iya ya ning ngene-ngene untune Mas kok baru saiki madurung Ma apa kok tak malah bungkuk ki piye esok ki wis bingung perkara HP ora mergawe ki nggo wong ki tak buarno ae aku padahal biasane kula mboten nganggo HP mah yo nek gong bareng kok kakak nyandak HP boten wong ki kok ijek blangkrah kae stres kae Pak aku ngono awan ki tak inget iki ijek blangkrah kae stres Pak perkara HP bingung tul ngene ora kenek pancane iya Mbak Morus koyo nyowo yo HP iki. Asame yo ora apa-apa pancane yo budidaya wong urip iki. Wis muga-muga yo awet. Amin. Tinggo sing awet aja nek gak sak perlu nek ketoke anu di dolanan ra. Wong awake iki dhewe dimimi lah Mbak, dimimi. Nggih, tentara nggih. Dek iki engko ya dikandhari dek iki bar tak dandakno, mau aku dikeki dek Mak Damil aja mbok ngono-ngono ngono. Dikandhani bocah ki opo ae kandhani? Dadi opo sithik kandhani ku bocah ki ra ngerti. Rasa berterima kasih, rasa anune ki eneng Mbak, rasa ibu aku ki ndek kae yo ngono nggih, opo sithik tak kandhani. Nggih, aku kae lulit ngekeki wong ngoten niku to, Mak. Terima kasih yo terusan diken kae wong koncone ngoten niku. Lah iya, mulane anakku ki ngantek eling, Mbak. Kalau Mak tahu mbok nganokno yo, Mak. Arifin ki cilik ki wis memorine wis kuat. Yo aku tahu yo, Mak, yo pijet terus dikeki DU padahal umur piro. Arifin ku pijet umur Arifin iki dikeki jajan-jajan ngantek eling ngantek saiki. Yo ngono ki mau gawene tak critani, ngene tak critani. Ngono ayo. Sing penting seger waras, dono senggalane cedhak rezekine dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek kurang, wis gampang kok kurang dikeki ngono. Yes. Pak Dudoi, sret. Walah, peternakane ngeri yo. Lah kuwi dik sing mbok buak kono ki sebabe piye? Ini garing mabul lah wong telek kok mbuwak kok emoh nggih iki lho dilati buwak nang kene jajal lah kowe gak pecah ndas ku rasane ya Allah marketing ayam kok pinter pokoknya marketing ayam nang ngopeni delok buwak telek trimo nang kene pinter 100 Jos ilmune Pak Japlek. Jos. Lah wong lanang kok pinter, mlane kok tak goleki ngantek teko Desa Merah. Wes ayo tak jak bisnis kowe.